Nggih, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para siswa. Pripun pawartanipun sedaya sehat nggih? Alhamdulillah. Tapi ketingalipun kok radi lemes menika wonten napa? Lah ya sampun do sarapan to niki wau? Dereng. Wah, anjuk pripun dereng sarapan ngoten niku? Benjang-benjang malih saderengipun bidal sarapan rumiyin nyuwun sangu kalian tiang sepuhipun. Nah, mangke nek mboten diparingi sangu, mengke Pak Guru sing nyuwun nggih. Atur-atur ngaten. Nggih, saderengipun kula wiwiti, kula absen riyin nggih menika. Menika sami mlebet sedaya. Napa menggih? Cobi kula absen nggih. Agus. Ngacung aja meneng bae. Wah. Budi. Oh iya. Anita. Nah, sing mesem to, Mbak. Ngoten. Kan tambah manis ya. Pak Guru kan nggih tambah remen mangke, nggih. Wonten Putri? Oh, nggih. Wonten Ipung? Oh, nggih. Wonten Santoso? Duh, Santoso pundi nggih? Kok mboten wonten? Lah wau sanjangipun nihil sami do mlebet. Pripun? Dados Santoso menika anu nggih, mboten mlebet nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nah, salajengipun kita mlebet wonten materinipun. Nggih, ing siang menika Bapak badhe ngrembak ngenani menika. Tembang. Nggih. Tembang menika wonten ingkang mangertos tembang menika menapa? Lho, kok mboten? Lah, panjenengan sedaya menika siswa-siswa menika kan inggih wong Jawa, kudune ya ngerti to tembang kuwi apa. Pripun? Wonten ingkang mangertos? Budi? Adi? Nah, pripun? Nggih, kula jlentrekaken. Tembang menika awujud saking geguritan ingkang dipun tembangaken utawi dipun lagokaken. Nggih. Dados tembang menika wonten ingkang nyebut inggih menika Mojopat. Wonten ingkang nyebut malih geguritan ingkang dipun lagokaken kados mekaten. Dados tembang menika sejatinipun nggih menika geguritan ingkang dipun lagokaken. Contone nggih kados puisi napa Ibu Pertiwi ngoten niku sing saged dipun damel lagu nggih. Lah nggih. Tembang menika wujudipun wonten kathah. Contonipun wonten Gambuh, Sinom, Pangkur, wonten Mas Kumambang, Megatruh, Durma, Kinanti lan sapanunggalipun. Nanging ing pepanggihan menika Bapak badhe ngrembak ngenani tembang inggih menika ngenani tembang Gambuh. Nggih. Wonten ingkang mangertos Gambuh menika napa? Mboten. Nggih pun, kula jlentrekaken. Tembang Gambuh menika tegesipun tembang ingkang nggambaraken kecocokan utawi keselarasan. Inggih
ing basa Jawa menika saged dipun arani jodo. Contonipun wonten ing mantenan. Nah, ngoten niku nalikaning temanten putri kalian temanten kakung sungkem wonten ing tiyang sepuhipun. Nah, menika dipun iringi kalian tembang gambuh menika. Nggih. Tembang gambuh menika contone kados mekaten. Sekar gambuh ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutuh kapatopan dadi awon. Nah, kados mekaten. Dados wonten ing tembang gambuh menika contonipun kados mekaten. Nggih, dados gotranipun wonten gangsal. Contonipun sekar gambuh ping catur kang cinatur. Lajeng sing nomor angka kalih polah kang kalantur tanpa tutur. Ingkang nomor 3 katulo-tulo katali. Terus lajeng kapapat kadaluwarsa katutuh. Angka gangsal kapatuh pan dadi awon. Nggih, dados guru gotranipun wonten gangsal, guru wilanganipun wonten 7 10 12 8 8. Lagunipun wonten UU. Dados kados mekaten. Sekar gambuh ping catur. Nah, ini kan wonten 7U. Dados niki 7U nggih to. Lajeng nomor kalih wonten 10U. Kang cinatur polah kang kalantur. Ah, wonten 10U menika. Nggih, nomor 3 menika wonten 12I. Dadi tanpa tutur katulo-tulo katali. Ya, kan wonten 12I. Teman-teman. Nah, 12I. Lajeng ingkang nomor gotra sekawan menika wonten 8U. Kados mekaten contone. Kadaluwarsa katutuh. Nah, ini kan wonten 8. Nah, terus wonten niki 8. Lajeng ingkang gotra ingkang pungkasan menika gotra gangsal wonten 8O. Dados kados kapatuh pan dadi awon. Nah, menika wonten 8 menika. Dados ingkang dipun namiaken gotra wonten 5 menika barisipun. Baris. Ingkang dipun maksud wilangan menika inggih kata. Sanes kalimat nggih kata. Lajeng lagu menika nggih menika kata akhiran setiap guru wilangan. Contonipun kados katutur. Dados wonten U. Nah, kados mengaten akhiran menika. Nah, nggih, terus mengaten. Dados pripun? Sami mudeng sedaya nggih? Oh, nggih. Nggih alhamdulillah lek menawi panjenengan sampun paham, sampun mudeng. Lajeng ing pepanggihan menika Bapak badhe maringi tugas kagem panjenengan sedanten. Mriki kan wonten kelas mriki cacah murid wonten 12, nggih to? Lajeng Bapak nyuwun dipun dum dados 3 kelompok. Dados setunggal kelompok menika wonten sekawan tiyang, nggih. Menika kedah ndamel tembang gambuh ngagem tema menika. Contone wonten mengke wonten temanipun
wonten sekolahan. Terus wau tiga kelompok nggih, tunggal kelompok wonten sekawan murid nggih. Sekolahan lajeng lingkungan lajeng pendidikan ing pun menika mawon. Nggih, dados kula nyuwun para siswa sedaya menika bentuk kelompok wonten sekawan tiang setunggal kelompok, mungkin wonten 3 kelompok wonten ing kelas menika. Kasuwun niki kagem kelompok pertama. Nggih ya. Temanipun sekolahan. Kelompok pertama. Lingkungan menika kangge kelompok kedua. Pendidikan menika kagem kelompok nomor 3. Nggih. Dados Bapak nyuwun mangke saged rembukan damel tugas menika, damel tembang gambuh temanipun saking sekolahan lingkungan lajeng pendidikan. Nah, menika mangke dipun kempalaken minggu ngajeng, nggih, sami kados dinten menika. Dados dipun kempalaken minggu ngajeng. Nah, pun dados mbok bilih benjing ngenjang menika minggu ngajeng mangke pun sae mangke saged tumut Bapak nggih to. Kula ajak lomba wonten ing kecamatan nggih to. Mangke mboten masalah hadiah. Hadiah menika gampang. Sing penting menika reputasi nggih to. Jenengan saged terkenal swantenipun sae. Yes, pokoknya mangke saged dados murid idola. Nggih to. Nggih mbok bilih mekaten mawon pepanggihan ing siang menika mbok kula kinten sampun cekap kemawon mbok bilih wonten klentak-klentenipun atur Bapak kula nyuwun agunging samudra pangasami. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.